Kuluda dawa, laisa kuluda syifa. Intini pun ghibah niku termasuk penyakit hati. Setiap penyakit iku mau mesti enten penyebabipun. Misalipun nyuwun sewu, kulon jenengan misale kok duwe penyakit untu loro, loro untu napa untu loro? Loro untu. Pertanyaane kenapa ya aku kok iso duwe penyakit loro untu? Enten penyebabe mboten mbah niki kira-kira? Apa jugo-jugo loro, jugo-jugo gruwung? Mboten nggih? Maksudnya enten asal usul. Setelah diteliti, dikaji, ternyata kula lan jenengan sering mangan pedes panas dicampur karo adem es, ademe es. Niku iso dadekno penyakit loro untu. Niku berarti penyebabnya mengketemu nggih. Lah mulo nak kula jenengan kepengin duwe untu sing rada kuat boten loronan, ayo do menghindari mangan panas campur karo ngombe adem. Iki asal mulane. Terus diantarane malih coklat gitu dikulinake sikatan lan sak panunggalane niku adalah diantara penyebab penyakit untu. Semanten ugi penyakit riba niku nggih enten penyebabipun. Lah salah siji ne penyebab niku iradatut tarafu, kepengin duwe derajat pangkat. Wau pun diterangake nggih. Lah mulo nyuwun sewu. Nak kula lan panjenengan niku wau kepengin selamat waras atine saking penyakit riba, ayo kulolan panjenengan donoto ati, jogo ati, ojo sampai kulolan jenengan niku kedanan pangkat, ojo sampai kulolan panjenengan niku wau gadai hasud, drengki, ngarep-ngarep ilangi nikmate tonggo teparo. Yo aja sampai kulon jenengan iki nggadai serik kalian tonggo. Sebabnya nopo niki penyebab. Di samping penyakit niku enten asal usul utawa penyebab, mestinipun nggih enten pencegahan utawi obatipun. Nah, sebab kenapa kuluda dawa, setiap penyakit iku mesti ono obat. Tapi laisa kuluda syifa, tidak semua obat itu bisa menyembuhkan. Maksudnya pripun? Gandeng penyakit hibah niku pun dingertosi penyebabipun, mula langkah berikutnya kula lan jenengan kedah menyegah. Nyegah. Ngertos nyegah nggih? Nak jenengan niku nggadahi penyakit gatel, setelah jenengan ten gene dokter, doktere wau sanjang mbah jenengan anu nggih. Ampun madang iwak laut riyen nggih. Oh nggih. Niku nami pencegahan. Lah nak jenengan nggadahi penyakit gatel, penyebab penyakit gatel niku wau kok mergo mangan iwak laut. Kok jenengan tumbas obat, obate diumbi mangan iwak laute kok ya dipangan, iwak laut kok ya dipangan, berarti obate jenengan bakal sia-sia. Pertama niku adalah ngerteni penyebab saking penyakit niku. Apa sih aku kok iso nduwe penyakit gatel iku mau? Kok bedung kok gede-gede ini? Setelah di check up tenggene dokter, ternyata penyebabe mergo mangan iwak laut. Wis kecekel berarti penyebabe. Lah nek kula jenengan pun ngertos penyebabe,
berarti langkah berikutnya kulon jenengan kedah melakukan poso utawa pencegahan ateges. Nak wis reti penyebab penyakit gatel sing dirasa iku mau kok sangka iwak laut, mulo sementara ojo mangan iwak laut dhisik. Sabadane kulon jenengan melakukan pencegahan boten dahar iwak laut, kulon jenengan disukani resep rupa obat kenggene dokter ake tuku ningune apotek terus diombe akhire gatele ilang. Nak pun ilang, kulon jenengan yo aja sekali-kali mangan iwak laut sing akeh cuman gawe tombo milik. Mergana kulonan panjenengan niku wau kok alergi iwak laut kok bar ditambani mangan meneh, yo sia-sia obate. Ngaten Mbah nggih? Semanten ugi Mbah. Nak kulonan panjenengan niku nggadahi penyakit hibah, nak salah siji penyakit hibah niku adalah hasud ugo iradatu tarafu. Salah sijine penyebab penyakit hibah niku adalah kulon jenengan kepengen nggadahi derajat pangkat utawa hasud. Mula kulonan panjenengan kudu mencegah, artine ayo ning ati iki mau do ditata do dijogo aja sampai do duwe kepinginan duwe derajat pangkat sing ngalalake segala cara. Lah nek pun kulonan panjenengan niku wau pun ngertos penyebab penyakit gibah, lajeng kulon jenengan niku pun melakukan pencegahan, lajeng langkah ingkang nomor 3 kulonan panjenengan kedah madosi obat sesuai kalian resep dokter. Biasanya kulon jenengan disukani urek-urek dokter mboten utawa langsung disukani obat nggih. Nah, semanten ugi nak kulonan panjenengan niku wau kepengin waras terbebas saking penyakit hibah, kulonan panjenengan nggih disukani obat dening dokter kebatinan. Sami obate kados penyakit hasud wingi nika. Nomor setunggal obate iku mau diarani at-tamassuk bidin. Niki padha karo napa niku obat sing kanggo mateni kuman utawa virus. Maksudipun pripun at-tamassuk bidin niku? Kulonan panjenengan kedah berpegang teguh kepada Al-Qur'an dan Al-Hadis. Wau pun diterangake bilih wonten ing Al-Qur'an wau sapa wonge kok ngrasani liyan. Mula wong iku mau ibarate kaya wong mangan daginge wong sing dihibahi. Mula nek kulon panjenengan iku pun ngertos berarti kulon jenengan kudu mareni. Artine mareni ayo do ditobati. Ayo resep dokter sing nomor 1 atamasuk bidin. Yo iku kulon jenengan kedah tobat, kulon jenengan kedah ngakah-ngakahake istighfar. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ternyata selama niki kulo gadhe penyakit gibah, seneng ngrasani liyan. Seneng ngelek-ngelek marang tonggo teparo. Pengapuntene ya Allah. Sing nomor 1, nomor 2, nak kepethuk wong sing dirasani yuh sepurane nggih yuh. Lah piye to Di? Aku winginane to yuh ngrasani sampean ngelek-ngelek nek sampean ku ngene-ngene. Ya wis Di, sing wis ya wis. Tolong aja dibali menah ya Di, matur nuwun yuh. Muga-muga dosaku karo sampean disepuro dening Allah. Lah niki berarti nopo jenengan niku wis ngombe obat at-tamassuk bidin. Insyaallah mari mangke. Nomor kali kulonan panjenengan kedah ngertos al-ilmu bidoru rotihi. Bidoru rotiha. Kulon jenengan kedah ngertos bahayane hibah.
Gibah niku iso ngrusak ati, iso ngrusak iman, iso ngrusak tatanan batin. Mula nak kula panjenengan wis sadar pilih gibah niku merugikan orang lain juga merugikan diri sendiri, ayo do mandek. Ayo do wis. Ayo do sadar, ayo do dandani batine. Sing nomor 3, kula lan panjenengan kedah ridho bil qada wal qadar. Kula njenengan kedah ridho ikhlas karo kodrat irodai Allah. Ateges ya wis nyatane tanggaku iku mau ya iso ngono, isone ya ngono, duweni ya kuwi. Ya wis lah kabeh iku mau minangka kersane Allah Subhanahu wa taala. Lah mulo nak kula lan panjenengan iku wau kok purun ngombe obat sing disukake dening dokter-dokter kebatinan niku wau insyaallah kula lan panjenengan terbebas saking penyakit gibah. Ateges ati kula lan panjenengan bebas saking penyakit batin sing rupi gibah menika. Mugi-mugi keterangan babagan masalah penyakit ati ingkang nami gibah menika saged dadosna tambahing kebersihane ati batin kula lan panjenengan. Langkung-langkung mugo-mugo ati kula lan panjenengan dipun resiki bersihaken dening Allah Subhanahu wa taala, sehingga batin ati kula lan panjenengan dipun wastani qalbun salim, qalbun sahih dening Allah Subhanahu wa taala.